gawe wiranging wong gerak. Sing ngakon sapa? Ngorak-arik kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulon Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Trana-trana nganti keplayu. Pamer wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu ki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok wani karo Bathara Guru. Pengen uraten trem uripmu. Wah, kandhan kusik. Wani nangkis. Mergo cara kata-katane ditangkis ki piye. Kose aja nesu. Wah, ora nesu piye? Aku isin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku ora caturan.